Dak Trino Kentrino Kosari Rivola Wulsenang Katel Tulana Mana Mandel Ngantel tanganmu lebih ilallah adicara sarajengipun menika proposan hiburan ya ngatur ke hiburan ya bersama kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia. Oh ngono ngestoke dawuh. Ya Mas Komet karo Mas Dodok diaturi tindak panggung luwih dhisikno. Lan nyuwun pangapura nyuk rada kedawan nggon limbukan. Oh ngono mergo Mas Komet karo Mas Dodok kuwi biasane nggon limbukan tok mula limbukane didawake. Sadurunge men ora ndadake gelo. Cuwa penggale para pandemen budaya utawa wayang kulit diaturke luwih dhisik. Oh ngono. Kok limbukane tek dawa men. Lah iya. Ngono ya awake dhewe dawa ya iso ndek ya iso. Ya gandeng pelawake iki biasane iki nggon limbukan tok ya rada didawake. Engko lek kecendhaan mesakne penjane Pak Suhadi saha Bu Ati sing bayar. Oh ngono ya Mas Dodok Mas Komet diaturi tindak panggung. Ayo kanca ning gisik gembira. Hale-hale. Matur sembah nuwun Pak Dargo saha Ibu. Ing kandangan ing kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Ugi sampun tepareng rawuh. Ya. Pak Dargo kos saha Ibu. Alhamdulillah wa syukurilah ya. Penjane Pak Suhadi saha Bu Ati terus liyani ya SPD kepareng iso ngrawuhke dagelan sing lagek naik daun dan dagelan sing lagek kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodok. Matur sembah nuwun. Nggih. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodok. Pak Kangko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih. Dalu niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten ing Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya wayang kulit. Luar biasa. Tepuk tangan kagem sedaya warga mriki luar biasa. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon sudah dari radius 1 kilometer. Itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansit utawa Linmas. Niku Linmase terginas, Pak. Sapa kuwi? Duka jenenge wau, nek salah Salim napa Amir ngoten lho. Lah kula tau wingi beto mobil lah ki ambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Lah ngoten iso muter. Lah kaya Linmas porosi aku. Antare ra kaprah. Mula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Gong
amanah kula. Sebabe kok Bombong seneng ditimbali mriki tenggalipun Bapak Suhadi. Wis ketemu karo Pak Suhadi? Wah, sampun jagong wau. Wah, ngono. Yayine gapyak semanak wis foto, mboten kados Pak Suhadi kok. Nggih. Nembe dugi mawon pasugatanipun banyu mili kok. Ngomongi kok. Kula rokok ser. Heeh. Dahar ser. Heeh. Daharane Pak enten wau teng mriku enten pecel. Heeh. Tempene Pak. Tempene piye, Dok? Mungah-mungah. Lagek dintas ke wajan terus kon dahar kene mak ties kados kembang api. Ning kula nggih alhamdulillah. Iya. Niki nyuwun sewu nyuwun wau dugi mriki jam pinten, Pak? Udah karo nggih magrib aku sampun. Alhamdulillah lancar nggih perjalanan. Lancar alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Pokoke nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten iki niku sae, Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap pringgitan iki sae. Nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya leres. Budaya ingkang adiluhur diuri-uri. Nggih. Mboten kados tiyang nggen kula. Piye? Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son herek. Wah. Dadi tangga keparo niku langsung Ya iya mboten napa-napa wong senenge dhewe-dhewe kok. Nggih, senengene ben. Apa ta, Mas? Kok jawal-jawal kowe pengen ngomong karo dalange. Iya lho. Karo macange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh iya, wendang ngomong. Nyapa to, Dok? Kowe iki lek omong ape ngendikan kali Pak Dalang niku sesepuh lho, Mas. Paling gak diunggah-ungguh tata trapila. Lah mong gak kaya kowe ngono to? Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nom. Nek enom ki yo diunggah-ungguh paling gak ra nduk bungkuk sing dingkluk nyuwun sewu. Lah ngono to. Omong ana to, kuwi omong ana. Tata krama wong Jawa ki aja ninggal tata krama, udanegara lan tata susila. Nggih, leres ngoten niku. Wong Jawa iki kudu njawani. Mergo dilairke dadi wong Jawa, ya kudu iso ngrungkepi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. Soale dhewe iki termasuk jagoan percontohan aja sampai elek di depan masyarakat sini, jangan sampai jelek awake dhewe. Komet piye to kowe? Piye to kowe iki? Udanegara barang ditata ya to. Iso apa ora to iki? Kowe lambemu nek rawe kok jane. Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau-hau. Sopan santun unggah-ungguh kudu. Lah sire kon ngene. Iya to lho mlaku. Kowe iki dagelan apa maling wayang? Piye gelmu ya sing apik sing biasa nyuwun sewu Pak Dalang. Lah madhepe rono. Nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Pak Kangko. Nggih, matur nuwun. Kula saderenge kata-kata niki kula badhe nyuwun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin derek sinten, Pak? Niki mungkin kula derek sinten. Nah aku melu Niken Salindri. Lah kowe melu sapa? Sing ngebel sapa wong? Ora genah kok. Mboten enten sing ngebel. Lah kok kowe rene? Dadi kok niki ya. Lah kowe nyapa to nyalane aku kowe iki? Lah kok iki awake dhewe piye lho, Dok? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Salindri, Pak. Iya. Mas Dodot tanggal sekian kosong lho. Dengan kali Pak Kangko. Wayangan tunggene babatan mriki. Pak Suhadi. Pak Suhadi manten. Lho lah kok kene sing ngebel? Lho lah kowe malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono, Dok. Lho kancaku kowe tak omongi to met wis tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa blangkon. Berarti ya tanggapan. Ora, sapa sing ngejak tanggapan? Gawakno ngono tok. Takon gawakno nyapa kon malah munggah macak. Iya. Monggo. Ya, Mbak. Tenan kowe? Gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwati nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun ngomong, mangke lek mantung mboten sa dibayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Lho, aku to? Iya kowe. Aja. Aja ya bayari. Lah kowe kok ngomong cocok? Oh tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoknya wujud syukur alhamdulillah dalu niki timbalan mriki Bapak Suwati luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to. Sinten? Ali iki mok kuru ngene. Kuru tapuk lho kowe iki. Wong piyayine Wibowo. Lho pancene yo iya no. Gagah piteksa Bapak Suwadi. Heeh. Sapa? Pak Suwadi to. Sing ndi piyayine? Nika wau lho sing rati alit. Arep ngomong krempeng ya gak penak to. Lho malah ngece. Lho kuruan ning Sembodo. Ora sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suwati ngeten iki Mas. Ngono titik-titik ra omong-omong doang. Ngono lho Mas. Nggih. Ya apa ora? Mbuh.
Mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki, Pak. Wah, diperkenalkan dulu. Kok menawa ana sing ngurung tepung. Lah nggih ngoten niku. Kabinujan dalu menika nggih dirawuhi Gusti Pangeran Haryo Benawa putra ratu saka ing Keraton Surakarta. Nggih wilujeng dalu Gusti. Mula lek mundhagel kudu sing becik, kudu sing tata, udon karo digondheli. Nggih. Wis pokoke remen sangat Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat, awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Wah. Itu. Enek sing wedok nyodok bojone yo. Ayo rabi aku wetok. Mboten sing wingking niku guyon. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Amin. Nyuwun sewu nderek ditepangaken Bapak Ibu nami kula Dodok. Kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Nggih. Alhamdulillah saged sowan mriki tinembalan mriki matur sembah nuwun ingkang ngemugati Bapak Suwedi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan, kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwedi, beto dagelan tolak pagebluk. Iki mangke saged dibeto kalih Pak Suwedi. Kowe ketoke nak karo aku kok kemiren to, Do. Nggih to, Pak? Ketoke omongane yo Imet. Kalah ganteng ngono ketoke bingung. Sorry, Bro. Aku meneng yo kok manis, aku omong kok manis, batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu saja. Ya wong sakmene mbiyane lho pengen ngerti sapa. Lah iki santri radio 1 kilo ditutup, pengen ngerti komen, ngono. Kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Ya apa? Piyai sak menten bane iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kangko kalih bintang tamune Dik Niken Salindri. Nyapa kok pengen roh dapurmu kuwi? Alah lah mbok ditakokne. Oke, takokne. Buktekne ya. Kula buktene nggih, Pak. Buktekne takon apa? Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani Niken apa komet? Mirsan apa komet? Komet e. Kok nang mbok bayari 50.000-an. Apa ora, kuwi lek daerah kono. Nek daerah kono beda tak kono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani Niken apa komet? Krungu kowe. Cithakmu krungu. Kono dok. Kono urung. Engkang sebelah mrika nyuwun sewu Pak, nggih jujur Pak, kula bantu to Pak. Lah nyapa nangis itu? Ora nangis jenenge wong golek swara kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mrika Bapak Ibu nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani Niken apa komet? Matur nuwun. Suaranya terus gede. Aku gak gelem ngene iki malih to. Oh, Sardulo. Yo, pendekar to iki. yo pendekar. Oh iya. Nyuwun, ya iku nek kowe ndang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Oh, dadake sakmene kae iki pengen ngerti apa jenenge karo komet. Iya to. Mula dikek kewektu kanggo salam karo awakku. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guweten ya Allah jan kon aku ngomong Niken. Gen tak ngomong kae. Njajal koyo ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Yang sewu Bapak Ibu mbabatan niki enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan. Niki aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah padha cengengesan to nek salam niku. Kri Sukri. Piye, Ji? Jaji. Kowe iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga mriki padha mukadimah lho. Mukadimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya. Sing bener. Mulane ibu-ibu padha guyu sing bener ngene lho Mas. As-sholatu wassalam isik to tak ajari sik kowe aja melu-melu sik. Ngene lho Mas. As-sholatu komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Aku meneng aku gur umi-umi ngene, Dok. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu.
Waduh, rupane kaya mangkok ada. Konsentrasi. Mangkok nggo ngupruk cengelmu kuwi. Nesu. Ora nesu aku. Iya, tak meneng. Meneng cep. Nyuwun sewu lho Pak nggih kula bener yen. Benakno. Kersane mboten salah kepaham, ngoten lho. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho Mas. Berarti kurang ambiya. Ambiya ki pari to piye kok anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Bar mangan apa kowe? Kenapa? Kok kaya LPG to, Dok? Lah aku yo bar mangan sisamu mau. Oh ya aku dhewe. Ayo kowe punjure ning nggonmu kuwi. Iya. Ayo teruske. Ama batu. Alah lho apa kok terus ama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Dalu punika enten napa to? Lho. Jelas wayang mosok ngene tahlilan, Clok. Nenek wong sambutan mbok menek. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Adicarane nggih menika ngunduh mantu. Utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bapa ingkang mugati. Lah meneng kok kemerup. Apa artine ngunduh? Lah nggih niki kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh nika nduduhke marang para bola-bola ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Sapa tuh? Ngantene. Mbuh. Ngantene Mas Mbuh. Kale anu. Mas Rema. Nggih. Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas rematik iki penyakit loro, pegel-pegel. Nggih, putranipun Yono Tengan. Kok saya ana tengan bocah kutruk. Lah kuwi lho tulisane ana. Iki sing diundang iki Pak Yono Tengan. Walah, lah iki Yono ra buh berarti iki. Yono. Lah kuwi undangane ning kene iki. Pak Yono undanganku keri. Yan kile yan. Ojo yan rong kenal kok sok. Itu rong kenal. Nggih Pak Yono Tengan iki, Pak. Oh iya, sing diundang. Iki sing maringi sapa to ki? Lho ki mau to. Sing gadah dameli sanes Pak Yono Bapa Suwadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Suwadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik terus liyane SPD. Nika luar biasa lho. Nggih. Pegawai sedaya mantune pegawai sing dados nganten nggih pegawai nggih Pak. Luar biasa. Saiki Pak Suwadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah ya kuwi saiki. Lah dek saiki biyen sejarahe nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangko wau. Sejarahe piye Wah, Pak Suwadi adu pitik bentino. Lambe. Ya omongane aja ngawur kowe iki. Hati-hati lho omong karo piyai kejaksaan hati-hati lho. Apa sumpah wong piyai kejaksaan tau disel ya Pak Suwadi. Ngapa? Kowe iki wong iki saking fere lho to. Aku karo Pak Suwadi ki ora kaya wong liya. Berarti wis kaya dulur dhewe. Jadi sapa? Lah jere wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, berarti kanca CS ngene. Gae. Lah maksudnya piye? Ya padha-padha ning alam donya ngono lho. Senenge. Biasane kok ngomong Pak Suwadi kalih kula niku tesik batah tesik dulur. Ora kuwi lho to undangane. Nggih, niki undangane. Nggih. Niki nganten to. Nganten wis jelas nang nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Ditungakne mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Iya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe Mas. Nggih to. Lahir riyen kula. Oh bener. Usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten 3. Apa? Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean amangke rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kaliye kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema.
Dadi apa sing dijaluk kali Mbak Yulia sampean turuti. Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Yo. Sing wedok saurunge njaluk dhuwit, sampean paringi dhuwit. Ngono, sembodo. Omonganmu ora masuk belas. Takone wong sakmene mbiyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Tapi tuku nganggo apa? Godhong. Tutur nganten dirungono wong sakmene mbiyane kok ngawut. Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayakno ning gone bojoku. Bojoku dhewe tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah nyapa? Skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Anggonku wis sudah 5 bocah putih bojoku kok. Mas skincare ning gone apa gone kesehatan lho, Mas. Alah. Dokter lho. Wis rasa pamer dokter. Lah kowe 20.000 ki skincare ndi? Skincare Avitek kuwi wah cepet. Ser ngene putih. Jadi pemakaian habis sisa enggak salah kuwi langsung dadi kuwi. Tangi turun. Kuwi ora skincare. Apa? Avitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya piye? Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah nyapa tak nggo dhewe ya. Paksa. Layakman kok dhewengi bojomu kok ngene tiba kene raine bluduk. Aku. Kangge Mbak Yulia, gitu. Sing ketiga iki mau. Sing ketiga. Ya ketiga. Kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah. Dadi misale kok Mas Rima mantuk saking merdamel niku jenengan senyum. Loh, perbanyaklah senyum. Rumah tangga mesti langgeng. Nah niki masuk, Pak. Masuk. Lah bojone Mas Dodo teng jeding renek sapa-sapa ya senyum. Enek tamu ya ngene iki. Terus. Ai senyum. Ya. Iki merongos e. Aja ngaku lho, Dok. Aja ngaku piye? Ora, kae cuma mukake kemunduran ngono lho. Mukake kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah merongos kae ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo merongos kuwi gak enek faedahe utawa manfaate to piye? Ya apa? Nyatane bojoku merongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret karo kontrak. Lho dikontrak Mas 2,5 tahun. Indomaret karo Alfamart. Karya apa? Karya ayam. Bagian apa itu? Iya kuwi dikontrak terus dadi dikek ning ngarep lawang, ya lawange Indomaret nyuwun sewu. Iya. Bojo merongos manfaate niku. Nggih. Dikek lungguhan sing apik. Iya. Anggere nek wong apa tuku teh botol, ngene bojoku wis ngene. Cetak. Walah dadi cukit. Cetak. Iya. Sakno. Tutur nganten ora masuk blas. Lah kene pituturmu kanggo nganten apa? Sing penting kagem mantene muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suhadi wong mampu sugih. Beda karo aku biyen nganten anyar, omah ya anyar. Lah nyapa? Omah ya anyar, kamarke urung eneng gedhe kene to. Iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Iki nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbuat. Lho sak kamar ku ndelah kok nek misananku. Iya. Cah cilik kae. Iya. Kelas 4 SD. Enek mbae nganten. Mbae nganten yo turu kono. Heeh. Mbae bojoku. Lah kok yo sak kamar. Lah terus piye iki jadiane? Aku kan yo iso polah to, Pak. Heeh. Aku malam pertamamu piye? Apa aku ora kurang akal jam 09.00 aku paling bae turu aku. Iya no. Tak enteni. Kesel kok Aku terus tak lirik kok yo urung turu aku ngono. Mbahmu kuwi. Heeh, aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. Mesti turu. Urung. Yo urung turu. Kok iso urung turu ki? Lah ya aku yo gumun piye ta aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong antena. Jam anyar panas-panas. 1:30 wis ki jelas turu. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah ya umur 75 lho ki padahal. Oh, 75. Lah kok mbah kok dereng sare. Ora kono lho. Aku pengen ngerti polamu. Oh, mbah kurang ajar ngono. Mbok yo aku kei kesempatan. Ya apik mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Nggih Mas Kanten nek rungokno iki. Mas. Tenanan iki? Kowe iki lho kowe kok galak-galak wong sing nanggapi ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwek aku kok. Oh ngono. Iya to? Berarti kudu Mas Rema iki to? Mas Rema karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane.
Tujuannya apa? Anak telu. Kuwi sok ben sing ape bahagiano awake dhewe. Niki tenanan, Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter. Ya. Sing siji digoblokne. Sik iki sesat iki. Iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Anak iki piye-piye dipinterke kabeh. Dipinterke kabeh dadi wong sing apik. Keliru. Kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa lho. Ya. Iya ta? Ya. Nek wis tuwa, apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Iya. Lah nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, soalnya tugas nang gone pemerintahan pusat. Ya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho, Dok. Ya ta? Nanti itu anak-anak kok gak enak mulih ya ora? Ora nek sing ngopeni. Lah iya sing loro tok dipinterno ben dadi pegawe. Oh. Sing siji digoblokne kuwi butuhe nunggoni awake dhewe masa tua. Si aku takon. Kowe ning keluargamu ki dulurmu enek piro to? Telu. Enek telu to? Iya. Kowe terus Ya aku nguri dhewe to. kowe guri dhewe. Eh, Lah sing loro padha ning ndi? wis nang gone kejaksaan juga. Oh, kejaksaan. Coy nang Polres Ning Polres. Rembang. Sing nomor 3. Aku. Kowe sing nang omah ketoke. Hmm. Oh, ya bener. Nggih leres, Pak. Leres omongane ki ambek wis leres, Pak. Berarti sing goblok iki. Sing goblok dhewe niki. Oh. Kowe iki berarti apa digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane to wong ki Nek aku dhewe. omong sak omong dipikir kok omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita guyon ning asline tenanan gawe sing akeh ya Mas ya. Ya wis sing akeh, wis sing akeh. Ngono. Niki nggih paling gak awake dhewe paring panglipur Ya. menika nggih Pak nggih. Ana gamelan, ana musik. Nggih. Heeh, guyon mari kena, Nggih. gojekan, tetembangan. Nggih. Heeh. Terus ngendikane wau jenengane Apa? napa leres to Pak? Apa? Mangke limbuhan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku limbuhan nganti 2:30. Pak. Apa? Jenengane Angsal pesen king pundi to Pak niku? Angsal dawuh saking pundi niku? Saking anu Pak Suhadi. Ah, kleru. Lah piye? Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. Pesen piye? Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Nek niki pun jeglek, mangke awake dhewe rampung. Lah mbok saiki jeglekne ngono ya. Ayo, golek sekring ngono lho kok iso. Menghibur. Nggih sak Sak madya, sak perlune nggih gitu. sak perlune. Menghibur kangge temanten kekalih wong nganten anyar iki nganten cek anget-angete to, Mas. Iya. Dicek romantis-romantise, Pak. Betul. Saestu. Ah, Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema Mas Rema kali Mbak Yulia sampai nek bina rumah tangga iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contone kula mawon, kula lek kalih bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar, Mas. piye? Dadi bojoku nek nyeluk kula nyuwun sewu, Pak. Piye? Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Wah, api. Nggih. Kula nek nyeluk bojo kula Umi. Wah. iya. Kula mantuk saking griya ngoten niku. Tok assalamualaikum Umi. Heeh. Kono yen jawab. Bojomu jawab. Abi. Ngono. Ini sampean ya percaya, Pak? Gak percaya ngomong ya. Lho iki kul huwa ora apal kok. Celukane api. Kul. Oh, alah potonganmu. Kulo dirapal piye kene ngaji ya tenanan. Aku izin isin di Mesra, hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok Ini budak. mau dirasani lah butuh kok ya. Dirasani piye? Dirasani lho, duduke kae to ya ampun. Wong adek gak urut ngono ki dhewe. Kok ora urut piye to, Mas? Urut. Nah, yang urut iki kados kula lho, Pak. Piye piye piye? Ada kepala, gulu, awak, sikil lho niki urut. Urut. Nggih. Lah iki piye? Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora ndek gulu. Duwe ndi? Iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu mbok tuku sing dawa ngono lho. Gulu apa? Gulu banyak. Gulu. Oh, duwe gulu karo rai pas dibedake. Wah, nek diceluk penak Pak nanti gulu ki. Met komet. Dalam. Wah. Lho aku nggih ngoten Pak. Lah niki celukan, Pak. Dok. Dalem Pak. Sawah. Iki paket apa nanti kepala bablas awak. Pancen kula niki menungso sing katan gajah. Nyapa to? Kowe kok kalah gawe emosiku to. Oh niki menghibur kok malah emosi. Menghibur. Enek kok saya ngwiri to Pak karek organ. Sing iso kuwi kok. Soale piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Ya, ya. Heeh. Nyanyi kanggo temanten Mas. Oke. Oke. Nanyar yo ngaten lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Apa contone, Mas? Lagu mesra paling gak lagune sing cagaul. Duhai Apa lagu Kanggo nganten. Lagune piye, Tri? Luar negeri lho to.
Lho, Pak Kangko mboten paham. Orang ngerti aku. Sing penting kanggo nganten. Oh, kanggo nganten. Ya coba tak pengen krungu. Lagu luar negeri nggo nganten enek to? Anten. Piye? Cuy. Cuy. Enak ya kuwi. Enak no. Tak tasyara ora? Gak usah. Oh, gak usah. Lagune sithik kok, Mas. Piye lagune? Dak trino gentrino gosari ribolo walawul jeneng kedel. Celana mana mandel nganten. Tanganmu lho mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane. Aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok apa ngono. Lagu iki sing genah sing apik kan yo enak. Piye? Ayo. Kuncine apa? Kuncine anu C Mas, C. Ah iya, iki. Wis ranti kunci liyane kok ya. C. Duhai senangnya temantin baru. Itu siapa Mas? Anu ki pelok barang. Aku perang-perang dino kuping kurang ndek bosok Mas, ngapunten lho. Gak apa-apa tekamu sakmono men bosok repe. Du. Duhai senangnya temantin baru. Shalalalala. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya temantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding. Ngantene krungu apa penyanyi muntah. Kowe padha karo nyepelene suara elek ngono to. Bahasa omonge gak enak suarane ngono sih, Dik. Gitu. Nek suaraku ra penak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku kene wis ngerti kabeh nek suaraku piye. Kowe kok kat mau kok engkek sombong cocok kowe dina iki kok. Siarno. Oke. Innalillahi wa inna ilaihi. Apa nyanyi malah nyiarno mayit. Lah jere mok kon nyiarno menapa kula salah to, Pak? Iya. Siarno, yo tak siarno to. Karo penontonnya jak komunikasi itu. Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Tasih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Ya. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak, Ibu, babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Coy. Binatang yang satu ini. Piye? Tak panggilin bintang tamu. Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa sih. Ya kowe pasangi dop. Dopi kaya hari-hari bayi dikedop kok, Coy. Enak iki kok. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Coy. Artis yang bekirot ini, Rikot ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Tahu maling barang oleh Sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan Komodo. Koma. Kok ning Ayo. Parangnya spot sih di sini Mas. Dikasih sempat ya, dikasih sempat ya. Kok ya nang punden. Ya, dikasih sempat. Cak, koma. Come on. Matur nuwun Mas. Sepote jan bisa saged menyemangati. La ilaha illallah. Adicara sarajengipun menika berobosan. Mayite sae napa sae? Hei. Kang. Ya maaf sayang malah ganteng. Enak kintang tenang tak kintang tak kintang dang ding tung tret. Maaf. Arep nyanyi kok malah di la ilaha. Maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret nih ya. Nyanyi ya sayang ya. Mah Bisa nanya. Loh kok mau gitu harus nyanyi toh. iya ya. Bisa nyanyi sayang. Bisa tapi karo piye? karo sinden TV nyapo. Oh pengen karo sinden. Oke. Nyun sewu Pak, nika Nggih. kepareng jumeneng sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Niken, Mbak Niken kan sampun dhisik. C. Ada Mbak Opa dengan Mbak Wanda. Tak pilih sing perawan-perawan sik. Oh ngoten. Heeh. Tasih steril. Iya, steril. Oke. Heeh, ya. Oke. Ya. Steril urung tau kejamah sapa-sapa lho Mas. Disiarke no. Oke. Mbak Opa dan Mbak Wanda.
Yuk kita sambut ada presiden cantiknya Indonesia. Sik. Kok suarane kok cemeng ora iso suarane kaya apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yuk. Bapak Ibu semuanya. Yuk, ada siapa lagi? Ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke kok gawe-gawe to. Piye nek? Ora natural ngono ya, Met. Natural, kurang natural. Ya sak contohno, Met. MC, iki lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Contone. Yo. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia tuh. Ada. Mas, Peki MC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya, cuma guyumu sing kedawan. katahan to, Pak. Kataan nggih, Pak. Kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini Babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah iki abape mambu tenan. Salammu Aku dhewe. melu kaget. Lah niki malah mboten natural nek Kesini. iki. Lek ngono ku yo kesidhiken to, Mas. Tegese iki aja kesidhiken ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus Sedengan. apa? Sedengan. Lambene kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke. Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Budul ngono. Sik diralat ya. Ngawur. Kan sampean iso bedakne endi sing wis dibojo karo endi sing perawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okva. Omong nang ngono bintang anu gen cetha. Mayang Anjarsari karo Okpa. Heeh. Ngomong pripun? Kuwi mau. Kita tampilkan. Kita tampilnya. Tampilkan. Kan. Ada Maya, Mayang. Octavia, Mayang Anjarsari Anjarsari. Anjarsari bersama Mbak Okva. Mbak Ova. Nyontoh. Sepate. Menika Monggo Mayang dan Okva yo. Sampan wis do sepo-sepo tegese do tuwek-tuwek mestine sindan ngadeg loro iki iso bedakne endi sing jek perawan, endi sing wis dibojo. Oke. Wis iso bedakno apa ora, Mas? Soal Piye caramu? Sing ndi? gampang. Carane piye? Caranya gampang dong. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Ini wis oversize. wis overses kaya beda motor kowe iki Tahu kok iso. mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Cirine piye? Ini gampang. Lek disawang kok samping. Heeh. Wis iki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki. Lah duduk tukui. Kowe yo mikir kuwi to. Iya. Lah yo padha. Ambemu. Wong kok ora ngerti carane. Padha tuweke nyapa Ngene lho, takon. ora kaya ngene. Wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah.
Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora ki gampang. Carane kowe njupuk kodhok. Oh, iki ilmu ilmiah. Lah kok IPA kodhok? IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. Umpamane kodhok jubukan kanggo ngene sawah. Ya. Ya mok tenggene ngisore sindeng. Ngarepe sindeng. Cah wedok. Nek cah wedok ki jek perawan kodhok mesti muni. Muni piye to? Peret lho. Ngoten Pak, nek kula ilmiah, Pak. Oh iya ilmiah. Perawan kodhoke tak leh kene. Plek. Ngene. Nek iki wis dibojo. Mesti kodhok muni. Piye? Unblong. Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alah mriki yo pokok. Ngawur kowe iki kok niteni perawan kok nganggo kodhok. nyuwun sewu. Ben sewu, Mbak. Lah kae lho nggonku kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blok. Iya. Kok padane bojo. Sajake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora trimo. Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ora kowe kuwi. Ora apa-apa nemok telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora. Aku ora maling. Ora maling. Upama maling ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Sak mono gedene. Carane to. Sak ngono gedene rayu gaji tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ora? Dalane melu. Jadi Bar maling umpama lho. Ya. Maling. Salah aku maling. Yo, terus digoleki wong. Ya. Ndelik. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono sih. Makane olahraga. Saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh, babai. Babai. Ora masalah. Babindah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okpa, Mas. Perkenalkan, aku Aldo. Oh, Aldo. Weh, lah diape-apeno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, S-Bis. Espes sih kalau dhuwur kok espes. Ora usah melok-melok Ora. ngono, kowe kenalane ambek aku. Iya, kok. Yo, kan wis kenal. pasanganmu urusi yo aja ndredas kok makane tandurane kancane Lah, gitu iya. kok. Kowe kira wedhus ya? Di Opa, Iya, Mas. enggak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya kan? Wah, hatimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahku tak buang. Ya nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Mungkin no. Sing Ngopo sebabe? Atine bosok yo Sakne no, matku kaya Mbak Alfa ki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing. Si Tarji. Apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku ji kowe. Ah kowe berarti urung ngene kok cirine inallah mak sabirin. Iya to. Ah kowe biasa. Ya Dik iya. Heeh. Ayo Sudah, berbuat sudah, ya. Mas. Sing sabar, Mas. Ya sepurane Dik aku terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi ketoke kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh. Tapi sampean sayang to. Sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kowe. Blembuk. Kuwi gara-gara kardi. Kardi. Aku yo ngerti no. Kenalan Dik. orang dalam. Gak apa-apa ya, Dik. Ya aku lemundah gak apa-apa ya, Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning Apa? kene dagelan, aku ning omah nae camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe dam truk loro kan sampean gak ngerti. Mm. Wis to sampean nek sida karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Kan? Janji. Oke, Mas. Janji. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Oh, Iya. Ya. Cuma kamu, Dik, yang paling cantik. Aku gawene ngono kuwi to. Kenalan ora karo aku. Ora tuh bojo bocah. kenalan lho. Lah apane Kalau kan ada- kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah ndak usah kuwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA tak save. Tak save. Ngono lho. Deva, Dalam, Mas. satu lagu deh buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terkentuk. Terketung. Terketuk. Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Nah, semisal iki lagi.
Iya rupane. Ora usah kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya. Sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Jenenge wong iso kebisaan. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Sukle tuwek meneng ya. Nggih. Ngopo wadewe pian kepedho inakire ati iki sing diremu kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora asale saka ngopo to sirik padune. Lho, bojomu siluman gonggo lho ganggu terus yo. Kurane Mas aku gak kena kendang. Lho iki ning omahku dhewe yo iki lho Pak. Angger krungu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas kethuk. Jene kok sampean to, Pak. Wong-wong tuaku ae bingung aku angger kendang yo kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kowe? Iki nyanyi sing guri lho piye? Sing guri-guri yo. Sing guri-guri mak. Dari wong tuamu wetone ora kathok. Asale Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin. Aku ini nembene iki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi didelok. Para tuaku lara untuke tak banyoli ya. Bocah kocro iki bocah iki para tuwa lara kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe lara untu. Apa lara gusi balik ya ta? Ora nek dahar piye? Nek dahar piye? Moto sesuk teko nggon. Ayo, Komet aja kalah karo mesrane karo ki mau. Dodok. Ayo. Oke. Ayo Mas. Mas. C. Sampai nyesel to kuwi. Sik. Kok wedoke sing gak telen to kuwi? Mesra Pak, mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono wis. Yo ben to lah ngopo. C. Andai kau tahu aku mencintaimu. Ya kok sing lanang sing diputeri piye kualik clok. Di dalam alah. Seneng ya Mbak dolanan kekean seneng ya Mbak. Sumpah temen tenan. Ora sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkan. Aja gelem tangan. Awake dhewe. Ada ya sih. Kok iso tanganmu kok nyandak ngene iki? Ya mati tangan. Iso ya jenenge jajal ngene iki kok iso. kabeh. Kok iso tanganmu? Jajal ngene wani ora. Ya to. Anu aja ngono Dik. Aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa patune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak bukteno Dik. Ayo cek. Ndi jajal. Ayo muter. Set. So. Wet. Set. Oh. So. So. Weh, dua-duaan. Aduh. Ayo iki. Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki nyapa lho, Duk? Saking semangate yo. Iki tak kira cah wedok alus tiba yo biayane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki? Wis saking sayangku lho Mas. Ngono kuwi Mas. Yo bojomu ki lho gragas terus yo. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Pomo teko dawa, teko kene tes. Ongko. Ya apa ya? Tak pijuti Mas lara to Mas. Ngopo Dik lara ki ngopo? Oh ya ngorbokong lho. Sampean ngrasakne nek tengah jeng debok mawon. Ngopo? Sampean teng kene rekasane pupu kuwi mak tekan. Pak Kanggo apa wani ora wani.
Lah nyapa ora wani Pak Kang kowe wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih? Enggak. Ora. Yo. Ora ngarawani. Kowe ngerti titenane. Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Kowe tak nang kene kene. Oh, iya. Aku anak sapa? Iya, wis sanggeni atase. Nek nang omah ya gak piye? Tukon LPG Mas. Nggih. Wong wedok ngono. Pasangno sisa ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih Mas. Tembang. Ki ana pamundhut. Napa Pak pamundhut? Mereka saking Pak Dargo Kos saking Desa Kandangan, Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki. Leres. Nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah niku napa? Ninggal katrenan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Enten Pak 500. 200 lho. Aduh iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok karek 200 piye to? Lah tulisane pira? 500. Kirang 300 lho Pak nggih. Pak Kangko sing Sumpah, ketone lho Pak. aku mau nampane ya ngono kuwi tak buka ya enake 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 caping gawe ya ta? Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal 100. Lah, niki kalih atus Rolu. Berarti kurang 3. Sumpah. Alah mboten napa mboten nek pas tengah njuk jenengan paringi sing 300 nggih. Sik ora masalah kuwi, aku nyekel ya 200 kuwi. Agak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula nampane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Tenan jangkrik. Dan ngapu Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Lah duit 300 itu nggo apa lho? Pun mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak? Nek diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku rasa nguwe. Walah, Ya mangi rasane. wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50 100 ngono kuwi. Nah awake dhewe gak ya Met ya. Yo Kene podo. nurut. Podo. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Ndak diurang-urangke ya, 300 tak tambah dhewe iki. Nah, ngene lho. 300 nya. Iki jenenge keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Suapan setunggal, aman setunggal. Makasih. Nah, Lah kuwi. lah aku to. Aja nane sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tugakno. Kaya aku ngene lho. Lho, los. Lho. Lah terus oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang kae lho 300 aku 200. Lah, ayo tampil satu. Tambahin Aku 1. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sembodo ya. Matu utangi 100. Gak iso. Utang 100. Sanguku pres ya. Kok medun tak balikno. Lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi nek Lah, urusan iya. duwe ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. 100 Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, kene muni 500. Aku timbang wirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Dadi hitungane gampil. Mbak napa niki tembake? Wonten awan ninggal katresnan kalian caping gunung sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katresnane nduk niken Salindri. Ah nggih. Ya. Sampai gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Sing jengleng lho riyen. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng tek tanggane. Digaris. Ini kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ra kurang akal. Ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben Aja ngono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa Mas, biasa. Wis kadung bergairah. Saben bengi nyawa nek nyawang ki lho biasa wae wong bojone ning
kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak metu to. Ngiler-ngiler, metu ning ndi? Tak kira blonjo. Kuwi jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. Tak trimo. Trimo lho, sing trimo. Ya dia aja guyu Dik, serius Dik. Iya Mas, maafin aku ya. Ya apa-apa. Jeprono Mas, jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojo ngono ora. Oh alah, bojone nek galak men. Bojo ngono rambut jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan yo sami. Jenengan kok malah aku. Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isuk-isuk kan tuku LPG. Boleh dijak live TikTok. Pak, live. Ini mau. Ayo Dek. Nyawa. Wah, langsung mentul sing wedok mencelat. Mentul bobote kelebihan sing lanang. Iya. Aku kok koyo lindu ya. Aku mumpul kene kok malah jendul. Kayak trampolin lho. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel Mas. Aha. Wi, mbok jenggleng mumpul teko lho terop. Wipis keluarga enteng-entengan. Apa enak keluarga kok enteng-entengan kene? Tegese ora nikah nih. Ayo. Ayo Mayang. Urung sik to. Ora mubal-bal wenclok bledek wapok kok. Gede kok mencelok. Yen memaja among karo janur kuning Kok kaya pentil muser to medil. Puting beliung kok pentil muser tak Aku nerok kan Jawa Timur. Puting beliung muser pitung puting beliung. Kira tak pas. Ngombe obat aja kakek. Aku kadung semangat to, Dik. Ojo. Aku berpermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas. Bijol. Lho aja aja. Gurih. Lek semangat lek arep dijol. Aku ndelok-ndelok kadian tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti Ning pasar Babat. Yo iki to jembleng. Ralat ya Mas. Enggak apa-apa. Genep setahun bojone sampean Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya Mas, penak. Ben wong lanang sing sengsara ning omah aja sampe sengsara. Oke, Mas. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho Mas. Keluarga kentir. Setahun nih bojone kok. Iya. Samper ngene, tam lagi. Nek sakmono gudine. Lah iya nada yang ngono gedene. Mbok diet. Pancen musuh keluarga Jariman iki repot. Jariman untumu. Mami tak WA mi.
Kok gini tanggane? Tanggane barang. Masih marai mbok tekane kene lho gak kowe nak. Apa nyolong lagu kowe? Ala wong ngene tok lho tuh. Lah ngene tok, ini kan sakit. Lagi kendangku wae aku nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Aku ngimbangi pasanganku, pasanganku yo melok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Oh. Iya. Oh. Kayak sewangan yuk. Vokal. Baking api. Ini bekasnya baking soda. baking vokal. Baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan gak tega. Mas. Aduh lah kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. Makasih ya sayang. Udah lah sayang. Panganan makadam ya. Makadam gue ngeprut cengal muwi. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Tipis-tipis aja ya. Iya tipis aja. Debok kopi ya ora. Kakak kau pengen lirik terus. Alah rawani popo Pak Kakak jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya musuhku debok kok. Debok mawon niku diladuki mawon. Lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan panas. Panas udan panas. Panas udan panas. Terus ketek bodoh. Panas kehujanan. Aleng-aleng. Aling-aling. Tapi Ya, Mayang. Masun, dangdut Mas, yuk.
Selanjutnya adalah Mbak Niken Salindri nyuwun langsung lelagon luwih dhisik lagu Ayang-ayang jare pamundhe sing agungan dalem. Ning njaluk digarap cara gamelan. Nah, ayo. Jaja. Kumpung kanca-kanca komplit duwe Jolaras Indonesia. Nggih. Nah, garap nggih Mas. Dodok Mas Komet ya. Nggih. Monggo ayang-ayang garap gamelan. Ya. Yuk musiknya kan ngebasi tok. Yuk monggo nduk Niken Salindri dados. Ya. Sing diantu-antu warga mriki, Pak. Ya. Nah, nggih, monggo. Monggo Mas Gugu. Ayang-ayang garap gamelan. Ya, coba. Iso ora gamelane? Ora iso ya musik wae. Oh, musik. Oh ya musik. Ya. Ya. Monggo Mas Tato. Ya. Atur ke lagu ini Hayang-hayang yuk kayak apa berpacu dalam musik Indonesia. Yo kayak apa maka Oke sekali lagi tepuk tangan buat Niken Salindri. Ngapa kok polahmu nganti? Mboten masalah. Lagu ayang-ayangnya tumbang sih. Gara-gara ayang-ayangnya penjungkel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali. Siap. Di Ngawi. Nek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Band. Nggih. Berarti rong bengi samane kene. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali yo an. Ning dalem kene. Luar biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jan remen saestu lho niki. Iya. Tanggap ping kalih langsung. Lagi iki yo ngatasé Piai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul yo. Kula nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Enake dalange sinten nggih? Iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Iya. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula anu Bapak Tiri. Oh, Bapak Tiri ta. Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat Bapak Kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Pas kosong lho. Pas kosong lah iya. Malah kosong terus napa Pak? Ya ora. Kaping ujan lek kondo ya wis suwe banget tok. Oh, wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Ning jane iki yo aneh sing gak pas Pak jane.
Gak pas apa? Dek nih kan sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emah lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bangsa halus ngono. Ngendikan kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa krama. Nggih. Heeh, terus Sing ngene sampean ngomong karo Pak Kakop ya sing kepenak. lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku le penak ngene-ngene. Tata krama. Sopan santun gini. Oh, desa madhep rene kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penak ngeten gitu. Penak ngeten iki jenenge sopan santun tata krama uda negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah iya. Kuwi lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Kok ngene kok diseneni. Piye? Kayak mau. Lah saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Penak. Penak piye, Men? Penak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki? Kenjenditen. Maksudnya apa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lho cangkem iki kok. Merasuk terus aku jendet-jendet sama neng buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampeyan melecehkan. Nah, Wiji cah cilik lho, di SMA lho. aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksud sampean ki mengenal. Tapi nanggone hati masyarakat, nanggone hatiku termasuk Dik sabar Dik ki opo to kok so. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Lah adikku. kok nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Dur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? 17. Kowe Apa? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Yo ora iki sing kemplete. Loh, 17 sak samene dhuwure aku wis santai kok. Lho, iki jenenge wong tuwa. Lah nek jenenge gizi buruk. si buruk. Gizi buruk. Setanteng kowe, setanteng. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Gizi. Yo. Dek Niken iki masih sekolah. Yo ade mau omong nih wong ki adikku kok. Yo. Wah, ngaku-ngaku. Enek cah kondang, cah misuwur, cah populer di aku adik. Niki tenggene Pak Suhadi. Iya. Omong nih. Omong nih piye? Dek Niken iki adikku lho. Kok iso? Ora iso. Wong kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah nek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae. Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jenom wis tuwa kowe. Kowe aku karo anak. Wong kowe lair kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Lopo. Untuk aku nek kowe jago Bojonegoro. Ditengakne sik. Mantane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun. Amin. Keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia. juga Mas Rema. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya mautnya memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Kuwi penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya Niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Lah ora termasuk, dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kayak aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita ra nduk gak beres Niken. Ngopo? Lho niki wengenane batok ing luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu Prigen. loh, apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe weruh. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndadul Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lagi wanita kok. Pas kowe macak ganti. Aku digacak karo wong temen-temen. Amin. Tuwa apa kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi to. Bedol es batu. Ya teng mereka kayak merdamai. Di situ enak sekali loh. Nih Oma, nih Oma. Nih Oma, apa kabar? Baik. Oh. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Loh. Inggris. Inggris. Inggris padha Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi.
Puwe ae. Apa kuwi? Pewo ae. Yo, boleh. Leslo. Wah. Sungguh, wae. Si hua fan. Oke. Bumbu pisimu, wae. Si hua hak. Apa? Si fohan. Sipoan. Aku gelem ya. Sira ngajak sipoan. Udah. Gak ta? Si fohai. Sipohai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ra Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Ini Ini aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Iso. Kalau ditanggap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Ora ro. Gak iso. Teng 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 teng. Ini Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Dah, Gaza. dah. Kene tengah. Lagu Cina. Contohnya. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke. Siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao ta le trong. Hai hong ham bao ta le trong. Boy. Hai hong ka ba ham bao ta le trong. Le trong ni sa pai. Hai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Komen ki mari elok dik nikah iki. Tenanan kene iki serius kok. Lah ya iki serius sing ngrungokno masa teko teletong sapi barang. Wonten pamundhutan. Apa? Apa? Apa penak? Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, muga-muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Omong golek pasangan-pasangan sing becik, sing gandeng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Lah terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Wis to tenang ku sing sampean golek duwe aku sing nunggone ning omah. Ya, Gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem aja. Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Nggih, Benowo, nggih, matur sembah sinten nuwun dalu. rawuhipun. Bapak, Saking Pak D. Oh, Mbak. iya. Ninggal katresnan nggih, Pak. Ninggal katresnan. Ayo. Ora ketang sak biar dibawani apa ngono, Nduk, kan? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh, nggih niku. Dek, niken salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Iya. Mas Suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Biasa. Pokoknya Nyenengke juara tenan. saniki. Juara jenengan kecamatan. Luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Dah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe putri. Aku wis seneng kok dah. Poma kowe, Met, duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya, gak meneh gedene. Yes, gak betah. Aduh. Saya rasa Kaya bledek suarane. Deh. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Endi? saking pundi Iki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing duwe gawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwadi, terope gandane Pak Suwadi. Iya, kayak lek tukusan kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Nggih. Itu tengah ajeng niku. Kok ngajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa kok ngangge son kiambak terop kiambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok kono kuwi. Lah yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Jeplak ditanggap pokok Sepurane, Dik, sepurane, Dik. Senenonon kan. Ajok sampean ke Hongkong aku ora wani popo.
Tak kaplok pasport wae. Pasport kok nggo ngaplok iki piye to iki? Kok. Barang niki nyuwara sakmene kae klakep dong ngrungokne kabeh. Sirep nanten perbawane gede. Gusti Benowo langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere gitu. Powere luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk sedaya. Ya. Cak Komen. Nggih. Mongko niken iki lagi watuk pilek lho. Nek nggih. Suarane kuwi kaya ngono. Bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Iya, Pak. Heeh. Ketoke lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, monggo besok mari. Ya. Yen was rina Minir mong sliramu tanan liya ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi weh. Ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Ya, yo coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yuk, kaya ngopo? Dados.
Diko sini. Terima kasih telah menyimak. Mas Mul MC Boyolali, terima kasih. Mas Dok.